Raja Wali Nusantara TV untuk bangsa Indonesia. Tanduran sing wis katon ijo royo-royo mratelakake yen sanak kadang tani, yen urung iso ngguyu paling ora wis iso mesem apa meneh salurane cilik sing tumuju marang kedokan sawahe isih katon gemlintir. Iki ana Karang Pratisan sing kinaran Candhi Setrareja. Lamun sanak kadang tani kabeh iso nyawiji golong cilik kompak anggone nenandur iso bebarengan, kuwine juga dipadhakake supaya umure ora ana sing luwih suwe, ora ana sing luwih cepet. Gunane kanggo mbingkas penyakite tandur ping pindhone. Anggone ngatur banyu yo luwih gampang mergo penggarape bareng. Wayah ngejogi banyu yo bareng. Nanging ora ana sing angel, kabeh gunane akal sehat. Sing penting linggih bareng genung-genung rasa rembugan. Kepiye apike, kepiye saka mesem iso dadi gemuyu. Mekaten matur nuwun. Raja Wali Nusantara TV, media tepat bermanfaat untuk Indonesia.